manembah mring Bang Agung rasuk marang agama ngresepi kamanungsan ora ninggal tata krama melabapati bersatu berangan nyandang pakaryan atine sumarang pasrah marang adile tindakno kadheraken dening para kantamane raja ugi para dayang-dayang 1151 dosa sekawan cacahipun bilih Cinandra kados dene selawe mriki selawatu mriki semua kaya dene semut medal saking watu mairing-iring Gusti Sinuwun Prabu Hamurwabuwana Malopati Agung Hadiningrat Datuk Raja Diraja Wali Agung Kanjeng Gusti Sinuwun Prabu Hamurwabuwana Raden Mas Rahmat Muzain Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. Kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Kinaringan wilujeng widodo kalis ing sedayaning sambikala sahingga kita saged tansah mamuji tansah ngaturaken gun panuwun kang tami dumateng Gusti Kang Maha Suci sahingga kita dados golonganipun titah ana ing jagat raya punika termasuk titah kang Gusti Kang Akarya Jagat. Mila saking punika para bapak, ibu, para sepuh dalah para leluhur kita sedaya mugi-mugi kita tansah kunjo atur dumateng sampeyan dalem Gusti Prabu Amawabana Sumahuna Prameswari datang katurunken Ibu Suri kadang kula ingkang Qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil sultanil azim
wadil manil qadim wadi wajhil karim wa walil kalimatit tammati mustajabatil akil hasan wal husain min anfusil haq ainul qudrati wan